ketemu karo Mas Gareng. Ya masa ya tega. Ayo. Masa ya pira kuwi? 50 lho, Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok genepi pira? 100. Ya 150 pen kabeh. Ya alhamdulillah. Enggak usah wes sama nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak kene. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Koperasi to, Mas. Oh, kuwi operasi. Ati kok koperasi iki piye? Kamerane to? Heeh, kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua. Ning kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti hilang. Sana. Kan dituntun kan. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati. Lah ngomong Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku gendeng ning Bojonegoro Mas Gareng panjang yuswa. Amin. Nggih. Tuku tahu campur tahu susur. Napa niku? Mas Bayu panjang umur. Amin. Donga dinonga Mas. Sing baku niku ndongake becik, baline ya bakal becik. Amin. Mula dadi menungsa kuwi aja nganti ana ati iki isine mung iri, serai, drengki, dawen, panasten. Gitu. Niku ora apik, ku malah nyiksa marang awake dhewe. Nggih. Sebabe apa kok iso lara ati? Mergo awake dhewe mengizinkan atine iki lara. Oh bener. Gitu. Nek ora kepengin lara ati ya aja diizinke atine, kudu diguwak rasane sing gawe sing nyiksa rasa. Ayo didelok bab sing becik lan sing marake seneng kaya dene kula ningali para warga ing koperasi karep iki Mas Gareng. Wah luar biasa Mas. Ora hebat Mas. Kuwi ngeten iki lho. Pripun? Aku iki nganti upamane mainan ku aku diremot ki wis tekan gone. Oh ngoten nggih. Aku ki mulai umur 46 nganti 49 rene terus. Nggih. Alhamdulillah tegese panjenengan wis jinodo kali warga koperasi karep. Nggih wong bola-bali wilayah saya muli wilayah mriki tlatah ing Sukorame niki Sukorejo. Rejo karo Rame iki padha wae. Iya Mas, nek wis nenggon kuwi aja diowahi. Engko ndak kernete aku tak bingung. Ayo kuwi tak ajari pinter kabupatene iki rakyat to iki. Bojonegoro. Bojo kuwi bojo negara. Bojone negara ki rakyat. Negara tanpa rakyat ora iso berdiri. Oh iya, nggih. Mula kabeh iki gumantung ana masyarakat utawa rakyate. Betul, berdiri ora beda iki. Leres Operasi karep iki berdiri kokoh teguh karena dukungan para anggotanya. Nggih. Ora dianggep kuwi wong liya ning dianggep kuwi mitra kerja Mas Gareng. Betul. Mergo koperasi karep tidak akan bisa berkembang jikalau tidak ada dukungan masyarakat lan mitra kerja kiwa tengen. Ya mumpung ditimbali rene ndongake. Mang dongake apa Mas? Dengan usia yang ke-49. Nggih. 4 artinya 4 penjuru telah dijangkau oleh 4 penjuru telah dijangkau oleh koperasi karep. Buktine pripun? Loh, dari timur ke barat, dari selatan ke utara telah dijangkau oleh koperasi karep ini. Leres, nggih. Terus 9. Semoga bisa lancar semuanya. Amin. Iki wong dongane wong terani ayah kaya kula niki. Ya ora terani ayah to, Mas. Terani ayah piye sampean bagus-bagus aku diurek-urek dhewe ngene iki. Ning niku ngrejekeni. Nggih. Nggih to. Gusti Allah niku nek arep paring rejeki ora kurang jalaran. Contone Mas. Nggih. Karyawati koperasi karep ingkang disabilitas kala wau. Nggih. Nggih to, diberikan tempat terus diberikan ruang untuk bekerja ben padha karo kancane, tidak ada diskriminasi, kabeh dirangkul padha. Napa ora hebat koperasi karep kuwi? Nggih.
Ayo, mula sakniki bakune wong nyambut gawe kuwi nek koperasi karep niku mung semangat teken-tekun karben tekan sediane. Betul. Arep kowe fisike niku secara lahir niku normal. Nek ora duwe ketekunan, nek ora duwe apa kuwi jiwa bekerja, ya wis muspro. Betul, sing penting kerenteke ngati. Betul, Mas. Nggih. Oh, niki kita mendukung kerentek nyati koperasi karep untuk syukuran. Nggih. Ini bola-bali bola tak terjemahke karep ki apa to artine? Apakah maksud dari kata karep? Ayo. Kuwi koperasi bidang usahanya. Niku kane. Terus A, Alhamdulillah tahun ini sudah berumur 49 tahun. niku ane. Terus R. Rasa syukur malam ini dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Terus E. Elok tontonannya wayang kulit dengan dalang Ki Bayu Haji. Terus terakhir B. Bersama Ki Dalang ada Gareng dari Semarang. Waduh. Dan singkatan apa-apa kok mesti mlebu lho. Wes ora mlebu tak batalke jobmu. Iya. Ya ora ngono. Lah wong kowe iki deloni wong kok kuwi lho. Wong nyatanipun ngeten lho Mas, Pak Siryadi niku nek kalih kula kuwi wis kaya wong tuaku dhewe. Nyambung sejarah, nyambung silaturahim, wiwit panjenenganipun almarhum Om Sleng gitu. Tekani kula panjenengan kabeh dirangkul. Lho, koperasi karep kuwi lho Mas sing dipenggalih ora mung karyawan nek klebu penguripane para seniman kaya aku karo panjenengan iki ya dipenggalih. Ora mung trimo nguri-uri ning ya ngurip-urip. Lah mula niku seni dan senimannya. Bener, nek nganti koperasi karep ulang tahun kok ora nanggap wayang niku rugi. Kok rugi piye? Sing rugi awake dhewe wong ora ditanggap kok. Nek koperasi karep gelar apa-apa kelakon. Tak dukung. Iya. Nggih. Aku ki ya bobote mergo wis nyedulur karo koperasi karep. Bengi bar dereke awakmu saka Malang bablas rene. Nggih. Entuk oleh-oleh. Oleh-oleh apa, Mas? Saka Bojonegoro Ngetan iki kuthane tak urutke jebule iso. Saka Bojonegoro Ngetan. Oh, Ngetan. Arahe Ngetan. Arah Ngetan sampeyan ngurutke kuthane. Iki lak Bojonegoro, bar Bojonegoro ki lak Babat. Babat Lamongan. Gresik Surabaya ki Besuki Banyuwangi Bondowoso Jember. Oh iya. Bisa urut ya Mas. Kan aku wis ngakoni. Ning saiki kula nyuwun tulung mangonceki asmane Pak Dirut, Pak Haji Siryadi mangonceki. Nek sampeyan iso ngonceki ya alhamdulillah lulus, nek ora ya tahun ngarep mbuh ditimbali apa ora. Ayo. Asmane Pak Dirut. Ayo, Pak Siryadi. Sik to iki resikone gedhe lho iki. Lho gede piye to? Kowe takon tok ning tanpa konsekuensi iki percuma. Lah konsekuensine piye? Lah wong iki ya jer basuki mawa biaya to. Oke. Nek mung biayae tenang bae kabeh iki. Aku ki wani perintah ya mesti wani tanggung jawab. Ya ta? Nggo niki. Iki ning 200 wis ya memang terjemahke asmane Pak Siryadi. Ya. Kuwi duit tenan. Oh tenan lho ya. Kok duit monopoli. Nek ora percaya manggawa sik ben sah. Amin. Nah, wis ayo saiki diterjemahke asmane Pak Siryadi. Sri Hadi apa Siryadi? Pak Siryadi. Sri. Nggih. Kuwi sebutan seorang pemimpin. Jadi beliau pantas menjadi seorang pemimpin. Nggih. Sri Ratu. Sri itu sebutane ratu ta Ratu. Ah, jadi Sri itu pemimpin. Nggih, terus Ya. nggih, Ya ini pimpinan. Iya ya, wis. Alhamdulillah ya. Sing mangsamu sing iso ngapusi gur kowe tok. Ora. Nek aku ya jenenge ngetes ya ora apa-apa no. Ngetes iku tegese ketok nek sampeyan ki tresno tenan kali Pak Siryadi. Lho lalu ditimbali bola-bali mosok ora tresno. Nggih. Mula karben ayem tentrem gitu diparingi kali saka rubeda ya disolawatke dhisik. Oh, siap. Nyuwun pepeling. Nggih. Pepeling. Heeh. Yo Mbak Dita, Mbak Suci, karo Dini, karo Ayu, jumeneng kene nyedaki Mas Gareng. Amin. Oh, ayo. Yo. Hai.
alhamdulillah. Ini lho, ambak-ambak hidup. Kok panjenengan iki dianggap leluhur. Umure luwih tuwa. Kosek. Piye ta? Tembungmu kok aku dianggap leluhur ki aku wis mati kok piye? Dikurmati diluhurke ngono lho Mas. Leluhur. Leluhur karo leluhur ki beda, leluhur ki wis mati. Oh, nggih nek leluhur ki dihormati. Dihormati. Oh iya, nggih leluhur. Nah, ngaten. Mula adabe ya kudu dijaga. Wong niku pinter dikaya ngapa. Nek ra duwe adab niku sampah paribasane. Sing luwih penting nggih, pinter njara langit yen ora bener ora apik. Nggih. Pinter bener ning yen ora bener tumindake ya ora tepat. Nggih. Yo niki Ibu-ibu sekarang jumeneng, kula nyuwun tulung pepeling dipun bawani. Bagus. Sing bawa yen Mbak Dita Suci Ayu Dini aku wis kulino krungu. Genti swara wiraswara Dini aku wis kulino krungu. Genti swara wiraswara lanang. Antarane Pak Giarto apa Mas Dedi. Oke. Ning nek piyai loro kuwi aku wis kerep, mergo kuwi kulino melu nyambut gawe. Sakniki sing durung tau krungu suarane Mas Gareng. Sakniki Mang Bawani. Kowe kari merintah Mas Gareng bawa mulek kaya entut. Mboten aku ki ya mung nganu kok mung nyuwun tulung kok ya. Ora urung lho ya aku to. Nggih, pun monggo wis ngono ndang. Dibawani. Ayo Mas Gareng ning tengah, ibu-ibu rada mundur sisik. Ayo. Monggo. Aduh, jan. Mulai kelacam-kelecem kaya ayu-ayu wae. Lho kok kaya bagus-bagus kok ayu-ayu kok. Ayo Mas, dibawani. Monggo. Wasitodi. Sip. Nano. Ora usah disemak kaya amatir kowe. Ya wis. Rair ceprot ning ndur gamelan kok nembang kok dikandhani. Isin aku. Mboten aku mau ngelingke kok. Ngelingke ngaku edan. Ora sak nesu. Ayo aja ngatung kok wis diparingi kok jek ngatung wae. Nah. Ngono, ayo. Terus iki. Saking ya. Wong pinter iki kenane lali kok. Ya. Saking Provinasis Nano. Ayo. Padha kowe iki. Ayo no. 200 kok masane iki. 200 iki nganggo jengat bareng. Ayo no. 200 kok digujur kok wegah. Ngelingono Nano wong urip ing donya jas bebasan ayo bebasan mung mampir ngombe kulino adan kok le mesake ning omah kulino adan sing wedok nano bakar tika sip padha-padha anake Pak Anom Surata le iya lanjut ngedohken tumindak mungkar neno yakti urip mangya tentrem lahir batin yo bejo donya akira ngapa tak nesu iki lho kowe ngongkon wong penyiksa. Lho, iki nyenteni salahe gong. Salahe gong digandholke kok diteni salahe iki. Lah yo nek bejo donya akhirat drodok lagi gong. Lho dodok kowe enak kae dodok napasi lho. Lah wong kene iki nyenteni gen kepenak diselehke kok ya. Aku sedih aku ngene. Lah apa nek? Oh, ngene iki wis nyuara
megap-megap kare diulur-ulur. Ora. Nyaleke gong. Yo, buka kendang, digarap irama seger, kepeling, monggo. Ibu rada maju. Aku meneh iki. Ora kuwi lho ibu, ayo. Sing bawa Mas Gareng sing nembang ibu-ibu. Bawa karo nembang ki beda, ya to. Sing nyanyekke lagune. Nek sing gawene nembang kuwi si bawa. Ya, nggih. Yo, buka kendang, monggo yo. Lila lila lala. Yo. Yen wajine tansah dielingke, wis wajine padha indake, atur sumandra kaya sebaya, natapi wajib dawuhe pangeran, salat dadi sangkae agama, limpah waktu kudu tansah dijaga. Yen berjamaah kita munggah, wajib manis saja ngerti, rayakan kita masalah dunae, sesederhana itu perintah agama, kelingkatan itu kamu sejelah, sampai lantawakan pajak kuasa. Ibu-ibu sadurunge lenggah aku tak maca layang. Nyuwun pepeling kakak katur dateng Yulimbuk lan dulur-dulur Edi Solo saking Bapak Edi Joko. Kanthi atur menika wonten saweran 200.000 katur ibu-ibu ingkang nembang pepeling. Nah, Mas Gareng, duit 200 mau wis tak titipke sampeyan mangdum wong papat kuwi. Wis. Nggih, niki kula mau ngaturke iki lho. 200 katur ibu-ibu. Nah, iki ra kanggo sing bawa to? Ora sing nembang, diku sing nembang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu-ibu PKK iki anggere entuk duit senenge ra jamak. Ayo, saiki didum wong siji nyatus. Papat to kuwi. Aku ki rumangsaku ning kene iki dadi garen lho, kok dadi kasir iki. Alhamdulillah. Nah, wes. Iki tak dumi 50-50 aja lali. Mengko lawane aja dikunci ya. Makasih. Ben ora masalah. Aku ora entuk duit kok kowe tak trimo. Pak Sriyadi ora trimo ya aku. Ngopo kok ngembel-ngembel Pak Sriyadi? Ben kowe tegel karo aku Pak Sriyadi. Ora tegel, nyok tak ijoli iki lho. Wah, kok kon ngedum neh. Ora didum. Tenan lho. Yakin, sumpah ora didum wis. Wah. Wis monggo ibu-ibu lenggah sik, monggo ayo monggo.
Nduk Niken, ayo kene. Mbak Niken ben munggah nyedaki Mas Gareng. Maka. Mbok yo mesem merengut bebae apa? Susah bebae apa? Tiaraku tetepoe janji aja lewa aja tanpa duwa nadyan aku kok taksih lain janji Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehat. Ki mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga, ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih to. Nggih leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sing nduk kagem Bapak Suryadi. Oh nggih kagem Bapak Haji Suryadi. Bapak Haji Suryadi. Suryadi. Niku selaku direktur utama. Oh, lah kula foto kalih Wau Pak Tresno. sanes Ibu Sriyadi. Sriyadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Sriyadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Nggih no. Kau yang kepareng foto munggah lah yen wis cedhak rene gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Sriyadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mungkin njenengan Saya akeh. nggih, dadi njenengan lenggah sik. Men Pak Sriyadi karo Nduk Niken. Yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing tuwake wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Oh cair yo padha wae. Apa suarane? Kok Nggih, horor. Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semoga Koperasi Karep Bojonegoro dan juga khususnya buat Bapak Sriyadi semakin jaya, Amin. semakin sukses, Amin. semakin lancar, Nggih, amin. semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kundang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh. Oh, Semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Nah, gitu. Pak Sriyadi donganipun lare kang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa toh? Kok gondoli piye? Dilungi kok gondol. Aku dendam pokoke aku. Kok gendam? Jadi kira polos bocah iki. lah, kuwi 50.000 lha iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngowehi aku to. Hah? Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Ya mosok ya tega. Ayo. Mosok ya pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 bae kabeh. Ya alhamdulillah. Wong ngekei putune kok nyicil. Lah, Sampeyan ikhlas apa ora? Kayake nesu lek nesunya gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak kei. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Koperasi to Mas. Oh, kuwi operasi. Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Yen wis karep tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes rasa nesu kaya kok
iki to. Aku anggere kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Ya, disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iku. Inggih ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku lagi iki lho, main wayang kok ning pertelon iki lagi. Apa pertelon iki? Lagi kono. Iya, kaya ning pertigaan. Ah ning kene piye disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik, niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi malam hari ini untuk umum loh Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh, Kayak sing mirsani kuat sangat loh Mas. Jan hebat nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa to? Iki Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua kan. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek ana jine. Ora ketok ya? Ora ketok lek putih lho sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak pindah saka jim ning jam. Oh, aku diarani kok kaya dukun kok kae. Oh, sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora ngerti aku apa ya terus sampean. Kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk niki nembang Nyidam Sari gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wes. Ning nggone banner iki uduk Gareng sampean itu sing dipajang. Kok tapi tekane sampean ya? Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok yen nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, Kira. kudune sing luwih enom to, Mas. Supaya panitia ora kleru. Heeh. Ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Ya, saiki Nyidam Sari dibawani. Nggih. Nduk niki gandrung Mas Gareng. Wis kuwi anggepen wong lanang sing bagus dhewe, ya ta? Nggih. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Oh, dicet. apa kurang gawean kok bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungan kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Nggih. Dah wong bagus. Bapak jening hati. Jane niken ki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggono. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang duwe gandrung ayu. Wah, arang-arang piye gandrungan karo niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Wah kok. Cai dia.
Oh sehat kok asam urat. Asam lambung kok ya. Ayo, rene. Kok asam lambung? Eno. Ayo. Sawangan lampu kaya ana sing mati siji. Lah, ngono dirembuk. Lah iya. Kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget sing biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku kuwi garek di laboratorium. Isine penyakit kok. Ya sing gagah. Aja koyo Iya, aja dadi atimu. Saking senenge ngatiku polahku kaya ngono mah. Oh, nggih. Yo ganti Mas Garing sing gandrung. Duh, apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku rono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Garing digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbane puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula. Kencing manis nek. Lah biasane wis tuwa iki kudu cek ngono kuwi. Yo cek-cek ning ora kakan penyakit to. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis. Nyawang kini nih kan. Kan dituntun kan. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mencati. Lah kok ngerti miring-miringnya kok ya wedi to. Drama. Malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering. lah terus pampane zaman Gen Z apalagi nih zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene yo renek to Pak De, Pak De. Terus aja dituntut. Kon maca syahadat kowe mencati. Wis sampean Islam apa ora? Ya Islam. Iya Islam ki maca syahadat ki yo renek salahe. Nek yo aja Malah terus mlebu. kaya wong mencati ngono to. Tutupno yayi. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Oh bagus ya. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu tadi ora hafal. Apal? Lapal iki yo ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah iya, kono dhewe yo ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean, no. Wis ora kuat piye ta. Oh, mulane anggar petuk, petal, putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti wong piro wae. Ora, yo urung jodhone. Iki isih konsentrasi ning sekolah. Iki kelas piro ta Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek cedhak karo wong lanang iku semangat belajar. Iya. Oh,
mosok arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, kuwi apik. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kangguk. Keloro-loronen. Oh, alah ge. Yuk kan. Ngedam tari, yuk. Lanjut. Sok. Nyidam sari. Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Iki mumpung tak tes saiki. Apa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Mau enggak? Operasi yo kuwi lha apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Iya, heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berseperti koperasi Karep niku genah wis sah. Tur aman. Kalau tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Oh iya, nggih. You know? Yes, jadi saya tahu arti koperasi. Koperasi adalah BH. Berarti dieling-eling Mas. Soalnya enek pelajaran ning SMA biasanya kan enek to Mas kayak tabung-tabungan ngono kuwi enek apa-apa. Koperasi adalah BH. Kok lek nganti salahne gurune kon goleki garek. Oke. Pokoke anggota koperasi kudu sing nom, sing tuwa ora sah dadi anggota koperasi. Ya ora to nek ning kene iki tuwa nom kabeh. Wong nom apa? Ya, ayo maka. tutup lagu napa iki? Nyidap Nyidap sari sari. langgame. Maka yuk. Gonggongnya masih nggih.
ayo gender sinter gampang aja. Tenan. Wah, mulai ya ora gumun, ora kalian niken ki saya mumbul. Lah apa kok mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karbitan, ora kesengkan ning ditata karo kahanan. Mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki ampun lenggase, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten panggonan Mas Gareng. Bapak Sriadi sekalian monggo menawi wonten keparengipun. Sekalian Pak Trisno sinten mawon niki bakal dipun kanthi kados saged saben monggo mriki. Pinarak mriki. Bapak Sriadi keparenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak, monggo pinarak mriki monggo. Metara. Bali ulang apa sejane Alhamdulillah ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Sriadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih, pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur karo terjemahan Sriadi kala. Walah. Ngapa dijelet-jelet iki? Yo kecetho. Kok suarane gaung kok kaya ning jero gumuk. Ora mudeng-mudeng kok mbuh. Kene. Iki yang sewu. Nggih, niki
matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwatengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Sriyadi nggih menika. Ha iya, genah piyai kene pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh monggo. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Karep, jajaran manajemen dan seluruh anggota, karyawan, karyawati Koperasi Karep dan PT Karep Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Terima kasih malam hari ini puncak acara hari ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49 disemarakkan oleh semua masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Mohon doa restunya, mudah-mudahan Koperasi Karep di seluruh unit usahanya dan PT Karep Alam Sejahtera selalu diberikan kelancaran, kesuksesan dan perkembangan. Amin. Dan semoga selalu membawa rezeki yang melimpah, barokah, manfaat untuk kita semua. Amin. Sejahtera untuk kita semuanya. Amin. Amin. Dan sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo. Dan seluruh kru yang luar biasa. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Terima kasih Mas Gareng telah jelentrehaken. Oh, nggih. Jelentreh itu apa bahasa Indonesia? Jelentreh menjabarkan. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Nggih. Rekamanipun wonten mriki sih kelas piro SD? Masih SD. Dulu angger teko Niken namanya dijak foto. Gendel ibuke ae. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah kemasuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, terus beliau itu mengenang masa kecilmu di sini. Riyen ya neng kene karo Mas Leng. Om Sleng almarhum. Ya, sekitar tahun 2012 2012 13 lah ya. Nggih, niku mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. Mas Bayu. Dawuh. Kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Wah, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin nek dikek saya glelek-glelek. Ora. Tapi khusus nggih. Saya dulu bersama Suwargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayit nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh lah iki. Ayo Mas Bayu mesti ra kelingan. Soal Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku, pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasta dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki Mas. Mulane ket sore kok mesem. Tolong Mas apresiasi saya. 2002 niku sing tesih nggih Pak Giarto. Pak Samino hanya hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 orang. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kei Pak Giarto sih. Mboten apa. Mboten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa alhamdulillah pengrawit abdi menika diganti bukan karena abdi itu bubar, tapi karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Nggih. Ingkang tasih sugeng utawi gesan nggih diantaranya Pak Giarto. Nggih, sisa-sisa Broto Yudo di kantor menika ayo.
tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi. Muga-muga panjenengan sak keluarga pinaren sehat. Amin. Lancar. Amin. Sukses. Amin. Amin. Alhamdulillah. Mas Bayu, Jawo. ada 5. Yang 4 mana yang 4? 4 itu ben Mbak Darsini barang niku. Monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Berarti anu sih. Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Diratin. Mbak Darsini. Masih. Sing ngomong so pajak tuwek ngajeng. Panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Diratin, Pak Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo kene. Nggih. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Bratayuda nene, Mas. Ayo. Niki pun mendhita sedaya, Pak. Nggih. Alhamdulillah panjang umur. Ini manjai pas manten saya. Nggih, alhamdulillah. Dan ini tidak boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin itu dum-duman tuwek. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Nek di. Iki lah neng Tridharma, aku wingi kae neng Trimoluwung. Nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane krawitan ayo. Ning masih produktif sedaya. Nggih, terima kasih. Matur nuwun. Tepuk tangan kangge Bapak Suryadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ku terus. Iya. Sesuk wani babat iki. Ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Dan juga anu Mas Gareng, kula matur nuwun kalih Pak Yit. Napa? Beliau kan juga sebagai sesepuh SBA, sedulur Bayu Haji. Oh, ngono ta? Setiap suro ringgitan itu mara sepuhipun beliau. Namun sakmenika sampun kapundhut. Oh, leres. Mugi pikantuk swarga lah. Amin. Bapak, nggih niken punten mriki pun monggo badhe ngersake lelagon menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuhi minggah? Ayo. Nggih, monggo. Mbak Niken. Nggih, dalem, Mbak. Sampean ini mulai wingi wis dambakan oleh warga Bojonegoro. Leres. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Bojonegoro. Amin. Dan senang bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya-jaya selamanya. Amin. Mas Bayu. Jauh. Karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo, Pak Ketua Koperasi, Pak Sutrisno. Nggih, Pak Jarwo. Monggo Bapak-bapak Monggo mriki monggo. Wah, Pak Cip dan ada Sri Kandinya satu sekarang. Sinten napa? Bu Sri Ratna Dewi ya. Oh nggih. Oh nggih, Bu Sri. Monggo mriki, monggo Bapak mriki ingkang sampun dipun sebat monggo mentaram.
dipun matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik sadurunge Mas Gareng takon saiki tak takoni dhisik Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggah-senggah karo Mas Gareng terus e. Kula mboten nyenggol niku. Oh niku buyuten Pak. Lah iya. Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to? Oh. Lah mosok bokong ini disenggah-senggah ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Lah ya jenenge sapa? Lho mboten sama pun mboten napa-napa kula kok. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sri Adi nyetes kok. Menawi mboten kandu lho Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho Pak. Nggih. Menawi mboten lepat lho Pak. Nggih. Wong kok dinteni kok. Kok ngenteni ngopo? Ya, Wong sing arep mari duit kene kok wis ngenteni. Lah aku ya ngerti namane. Yen mboten salah. Ya mboten klentu. Niku sinten? Alah, malah Iya tak mulut. Terus terang wedi. Yen nganti nun sewu Bu, panjenengan bolo kula to Bu. Sebala ora ngerti kok. Yo ora apa-apa tak takon dhewe. Sing ngakoni sing kakung, sing putri sing tak takon. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu ya ngono sinten ayo. Wah, repot kapan caire. Mboten saiki mangke kula terjemahkan Bapak lah sampun. Nggih. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Pak Sri Adi. sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, ti mongso menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Terus Sinten malih? Wahyu Ningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Suwe. Heeh. Terus yuwana slamet ora ana alangan sawiji apa. Amin. Ning Niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Cair. Terus suwe. kirang kirang Pak. Ora iso wis cukup. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Sri Adi sido kenek iki mau ya. Pokoke aku ki, Lah piye wong meneng disenggah-senggah ngene. Lah aku ki Lah jelas. tak kira ki driji dadak buntut to, Pak. Ora. Wah, buntut iki nyat. Aku dipadake duwe butut teng arep. Kowe bedheo salah siji. Gencahe. Alah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten, Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Niken. Klune niki beliau ketua koperasi. Nggih. Ayo sapa? Ketua koperasi namine Ya. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bisnis. Sinten, Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe. Lah, Jawane apa Jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah, Ki Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok iso? Udah panggung ki lho wis udah HP. Megang HP. Tak kira caur. Dari kan Pak Sutresno. Matur sembah nuwun, Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho, langsung di. Ora sak terjemah ya kan ya. Pompong bedhek tok lho. Iya. Teko klu. Bapak. Sinten malih jenengan sinten, Pak? Klune napa klune? Wis iki engko cair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Tidil jane. Lah ngopo? Kok kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe Kaya yang koperasi. Nah, kowe yang njaluk ki aja kowe tok. Aku jaluk. Alah wong kiri jamaah ya. Monggo Pak, anu ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Sri Adi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak. monggo. Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa hidup, Tepuk tangan, semuanya Kagem bisa Pak kerja Sri. untuk koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif
ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin, amin, Dan amin. itu monggo prawulaya. Monggo prawulaya dipun garap. Monggo yuk atur sembah nuwun Pak Suryadi. Kuwi Bapak-bapak sedaya. Monggo menawi wonten paring dawuh malih Bapak. Monggo. Satu lagu yang Mbak Niken itu apa ya? Teman-teman itu kan mendambakan Mbak Niken itu datang di sini. Nggih, napa Pak? Ngersakaken napa? Nah, lagu yang diinginkan teman-teman itu ayang-ayang aja deh. Oh, ayang-ayang. Nah, karena ini kalau semua kalau nyetel YouTube-nya Mbak Niken, oh lagunya ayang-ayang. Oh nggih, siap. Ayo iki diatur ayang-ayang. Nek Mas Gareng ngerasa ayang-ayang, Mas.